Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun, mugi kasugengan tansah kajiwa kasariro dumateng panjenengan lan kula. Dumateng panjenenganipun para pemimpin sesepuh dalah ini sepuh ingkang anggo mastuti. Dumateng pepuyaning kautaman ingkang pantes pinunggih-pundi. Para pangemban-pangembating praja minangka pandhem-pandhuming para kawula tasih ingkang sinuba ing pakuman. Nun inggih panjenenganipun para sadya ridho cara madya, para rawuh kakung sumawara putri ingkang pantes lamunta sinudarsa. Mradapa awit saking keparengipun Bapa Surya Basukarno Sakbrayat, kula minangka kajibah sinaraya hambuka wiwaraning suka minangka jejering pamiwara. Keparenga kula ngaturaken urut reroncening tata upacara pawiwahan ing kalenggahan menika. Ananging saderenge kula ngaturaken urut reroncening tata upacara, sumangga kula dherekaken manunggu puja hastawa puji hastuti dumateng Gusti ingkang akarya jagat. Awit panjenengan lan kula tansah pinaringan rahayu satemah saged hangesreni lampahing adicara ing kalenggahan menika. Para rawuh ingkang satuhu minulya, adicara ingkang urut sepisan inggih panggihing pinanganten kakung lan putri. Arsa mestuti edi endahing budaya Jawi kan kairing ungeling gending kodhok. Mangkung ungeling gending kodhok moren ya medaling risang pinanganten kekawih. Adicara urut angka kalih risang pinanganten nindakaken adicara pambaran gantal. Gantal nun inggih suruh minangka sarana ambuntel saraning ganteng tinangsulan ing laweseta ngemu prawampita risang pinanganten sampun tempuk ing penggalih panggih raos temu tresna suci. Adicara urut angka 3 risang pinanganten putri nyaket lan ngabekti mring garwa kanthi sumembah tumuli amijii samparaning kang raka kang winastan ranupada kanthi sedya ngaturaken dharma bekti mring garwa ing alam madyaning bebrayan. Paripurna mijii samparan jinunjung ngadeg risang pinanganten putri dene kakungipun. Gandeng renteng-renteng kekanten arsa tumuju ing sasana mulya. Sampun lenggah ing sasana mulya kalajengipun adicara urut sekawan. Risang pinanganten nindakaken jangkeping adat tata cara Jawi nun inggih tampa kaya. Risang pinanganten kakung paring kaya mring risang pinanganten putri ngemu prawampita tanggel jawabing priya. Adicara urut angka gangsal nun inggih risang pinanganten kekalih nindakaken adicara dahar walimah. Nun inggih dahar sepuh punar
ingkang dipun kepeli arsa tulang-tulangan pisang pinanganten kekalih. Paripurna nindakaken dhahar walimah pisang pinanganten kekalih nindakaken adicara ngunjuk toya wening. Ngunjuk toya wening dados pratandhaning nejuk maduning asmara janma. Para rawuh ingkang satu bumi mulya, kalajengipun adicara urut angka 6 pisang pinanganten nindakaken adicara sungkeman. Sungkeman mring bapa lan ibu amrih panggih kesareng rahayu sukasih risang pinanganten kekalih. Paripurna nindakaken adicara sungkeman ateges paripurna ugi adicara pawiwahan ing kalenggahan menika. Raos panundung panjenenganipun Bapa Surya Basukarno anggenipun nampi rawuh panjenengan sami kirang ing tanggap tangguh gupuh aruh mawi sukuh. Mugi pinaringan pangaksami panjenengan sedaya. Saha kula minangka panata adicara nyuwun agunging samudra pangaksami bilih wonten kathah lepat anggen kula ngaturaken lampahing adicara pawiwahan ing kalenggahan menika. Nuwun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.